wiridane wajuburni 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 niku diwaca ping 70 syarate aja ambekan. Insyaallah gledak. Awake lemes. Niku lemese awak niku simbol sing perkasa pangeran. Kula jenengan lemesan. Lemesan kok yuk. Kula jenengan niki ora usah sombong arep gondrong. Arep blangkon lah, kan? Arep nganggo model nopo lah. Kula jenengan menungsa ya tetep menungsa, jenenge bae menungsa, menung-menung sekora rumangsa, menung-menung rumangsa, menus-menus sing kakean dosa. Menungsa. Ini manggi. Manusia itu apa? Makhluk yang sedikit kelebihan dan banyak kekurangan. Itulah manusia. Mula kulun jenengan wiridan nanti kata-katakan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ini kenapa? Sing digdaya pangeran, sing kekuatan pangeran, sing menggerakkan kita dadi wong apik, iso menghadiri ngaji, iso nderek sedekah, iso nderek bayar zakat, iso nderek salat, sedaya sing gerakna niku kulun jenengan kersane Gusti Allah. Mulane wajuburni diwaca ping 7 syarate aja insyaallah. Insyaallah ngledak maksudnya napa ngledak kula jenengan diparingi lemes itu simbol ora kena sombong. Sing perkasa pangeran, sing wenang sombong pangeran. Menungso mboten menang sombong. Mulane kula jenengan barokah lemes. Iya ya. Nembe kurnahan 70 detik be wis nembe 35 detik nahan ambekan wis megap-megap. Ngene niku yuk. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Menungso niku makhluk dicetak ringkih. Napa yuk? Ringkih. Mulane monggo niki wiridane wonten wiridan wau ben hajatipun paringi gampang penak. Napa yuk? Wonten kalimat bi ghairi hisab. Ben kula jenengan diparingi tutup sedaya kali Allah, sedaya hajatipun diparingi mudah hajatipun. Barokah niku napa? Ketone ora ana duwite, ketone duwite kurang ning napa-napa diparingi cukup. Nggih, akeh urung mesti cukup, sithik urung mesti kurang. Niku napa? Barokah. Ya. Ketinggalan duitnya ora cukup ning nyatane aku pengen napa-napa diparingi karo Gusti Allah. Niku jenenge barokah ziyadatul khair, tambahi kebagusan. Ditambah dilala rezeki napa-napa barokah anak-anak manut. Rezeki napa-napa barokah dilala bojo manut. Lho, nggih. Dilala rezeki barokah duwe tangga ya dijak brayan urip ya kepenak niku ya rezeki barokah, ayem tentrem atine sae, manfaat maslahat barokah. Nomor 1 kedudukan Quran sebagai napa wau menjelaskan sedaya perkara. Nomor 2 Quran sebagai obat kula jenengan sirah sakit wacanane idas sama unsyaqqat diwaca ping 1000. Idas sama unsyaqqat diwaca sirah niki. Niku nek sing donga para ulama, sing donga para wali ya landhep. Lah sing donga kula jenengan paling ya wali murid. Insyaallah niki sedaya barokah Al-Qur'an. Sing nomor 2 obat. Sing nomor 3 Quran niku zikir ingkang barokah. Wonten donga wirid Quran Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku diwirid sedinane ping 100 bakda salat. Niku barokah napa? Diparingi kepenak dalan rezeki. Rezeki yang tidak diduga-duga. Ngendikanipun Imam Zarruq tang Hisib Bahar, syarah Hisib Bahar niku wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepunyaan, kepemilikan, keduwenan. Jenengan umat diwaca sapu jagat. Niki kan sapu jagat nggih Bu nggih.
Donga sabu jagat ping 100 insyaallah diwacana teng pondok ing gedeni. Diwaca teng omah ing gedeni. Diwacana teng TPQ ning ngagengi. Diwacana teng toko ning ngagengi. Diwacana teng warung-warunge laris. Diwacana teng omah ing gedeni. Diwacana teng toko ning gedeni. Diwacana teng bojo-bojone. Gedeni tresnane kok yuk. Fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Diparingi wong wadon pripun? Wong wadon sing ayu niku mungguhe pangeran sing manut mempeng ibadah. Loro bekti karo bojo ning gedeni. Gedeni napa yuk? Gedeni taat karo pangeran, gedeni taat karo bojo, welas asih karo keluarga. Allahumma. Jadi posisi Quran setunggal sebagai memperjelas sedaya hal, menjelaskan sedaya perkara termasuk haji, termasuk umrah, sedaya niku dibahas tinggene Al-Qur'an. Terus nomor loro bahas perkara obat. Napa yuk? Obat jasmani, obat rohani. Biyen wonten sahabat asmanipun Abi Said Al-Khudri. Niku tindak teng pedalaman, ternyata dakwah pedalaman badhe matus nopo ternyata sangune telas. Asmanipun Mbah Abi Said Al-Khudri. Niku badhe tindak teng pedalaman nggih lagi perjalanan sangune telas. Arep njaluk tulung karo sapa? Ya karo wong sing duwe kekuasaan. Cara mriki ya Pak Lurah. Nyuwun tulung karo kepala suku. Ternyata kepala sukune yo sombong, yo bringas, yo galak, yo omongan ora kepenak. Akhirnya pripun yo njaluk tulung, bukannya ditulungi, umpama ora nulung ya ora apa-apa, tapi ya kalimat sing kepenak nang kuping. Ternyata ora nang kuping pedes, nang ati selekit, sakitnya tuh di Akhirnya pripun yo njaluk tulung, nguras ngene-ngene, balik. Ya bisa diurak, diusir ngateni ku yo bali wong tamu yo tamu, kon kondur, kon lunga-lunga wong tamu kok. Nggih, pun. Akhirnya ternyata Allah mboten ridho. Kersane Allah, kepala suku wau sing galak, bringas, omongane mboten sae. Kersane Allah diparingi sakit rupane dientup kala jengking. Wis medhit dientup kala, ya muga-muga sing do medhit dientup kala jengking, abuh mboten kempes-kempes. Tabib pundi mboten wani mboten saged sembuh. Wong sedaya penyakit king Allah, obate ya king Gusti Allah. Nggih kok yuk. Obat niku lantaran, obat niku wasilah, tapi sing paring sembuh niku pangeran. Ngaten yuk. Akhirnya napa Bu? Akhirnya pripun? Sadina, rong dina, telung dina mboten mantun. Akhirnya keluarga sepakat. Mbok menawa sakit kiye gara-gara wingi tumindake ora apik karo tamu sing teko. Sapa? Wong kae. Sapa jenenge? Abi Said Al-Khudri. Akhirnya dipanggil Abi Said Al-Khudri supaya nambani kepala suku. Abi Said kadung rodo gelo atine menghajar orang medit dengan cara yang indah. Aku gelem nambani kepala suku sing medit kala wingi. Wis medit omongnya kasar. Aku gelem nambani ning aku duwe perjanjian. Gelem ya ayo lakoni ora ya ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa. Perjanjiannya apa? Aku gelem nambani, sesakitmu tak tambani ning aku njaluk upah. Wonge sugih, kepala suku niku, tapi medit. Napa mali zakat sedekah babar. Niku akhirnya diajar karo Abi Zaid. Aku gelem nambani. Aku ora maksa, tapi nek gelem setuju ayo lakoni. Napa? Aku gelem nambani ning aku njaluk upah. Upahe napa? Wedhus. Piro? 1, 2, 3, emoh. Piro? 30. Jaluk upah wedhus 3 dosa. Njaluk upah wedhus 30. Akhirnya daripada orang mari-mari nggih Bu. Daripada orang sembuh-sembuh. Ya wis ora mamat 30 deal. Salaman. Ya wis salaman. Abi Said Al-Khudri le paring obat lantaran banyune banyu petak. Toyo bening, banyu bening putih kok yuk orang nganggo sing macem-macem. Banyu putih, banyu bening, toyo bening niku air putih, niku diwasaken diwaca ora muluk-muluk. Sing diwaca niku mboten sing ngageng-ngageng napa-napa mboten. Fatihah. Lho yuk, mung diwasaken Fatihah. Gandeng sing maca sahabat yo landhep. Lah niku lho jenengan ora mung Fatihah, undang-undang dasar diwaca kabeh. Ya nyatane ya ora landhep.
Ora terima Fatihah sing diwaca, proklamasi diwaca kabeh, undang-undang dasar waca kabeh, amandemen diwaca kabeh. Nyatane ya ora tergantung sapa sing maca. Kenapa? Pengaruh tirakate, riyadhoe. Fatihah Bu, mboten muluk-muluk, mboten Yasin, mboten Waqiah, mboten napa. Fatihah sing sapa-sapa cacili yo apal. Wong hukume wajib ing dalam salat kula jenengan kok maca Fatihah. Yo kudu diapalaken wajib hukume salat kudu ana Fatihahe. Niki Fatihah apal sedaya salat wajib Fatihah napa-napa Fatihah napa-napa Fatihah diwaosaken Fatihah dadi ana banyu. Ono banyu yuk, ono banyu diwaosaken Fatihah. Jadi bismillahirrahmanirrahim tekan rampung, waladhdallin rampung diunjuk teng kepala suku bismillah. Alhamdulillah. Niki biasanya pun ping 3 yuk. Alhamdulillah. Niku ya Allah ya ini goreng-goreng napa-napa nggih. Heeh. Lah iya, Masya Allah. Diunjuk ping 3 kersane Allah kok. Yuk kersane Allah. Kula matur kersane Allah. Banyu niki lantaran donga sing dadi penyuwunan. Kemudian sing paring niku pangeran. Banyu niki lantaran donga sing dadi penyuwunan. Nomor 3 sing paring sembuh niku pangeran. Kersane Allah kok. Yuk Fatihah diwaosaken. Sing maca Abi Said Al-Khudri, sing maca kersane Allah mantun, kempes, sembuh. Berarti nopo? Apa pelajarannya? Kulon jenengan penyakit tidak serta-merta obate melulu dokter. Dokter yo aweh kesembuhan lantaran. Ning ora KPKP penyakit tambane medis kok. Yuk bisa jadi penyakit mantun goro-goro wonten sesuatu sing ganjel teng pengunek-unek lho. Yo napa nggih? Gara-gara kepikiran, duwe salah apa kepikiran, urung sempat jalu ngapura kepikiran, maem ora doyan, maem ya orang ana sing dipangan karuan. Dereng tumbas sujaku mampir angkringan mau lah ora kobel. Mas, pun tutup, wis ora apa-apa, wis ora masalah. Kok yuk nyatane nggih kok yuk ora kudu melulu medis. Ora kudu melulu medis napa-napa suntik, napa-napa suntik mboten kudu. Ana wong sembuh penyakite mung gara-gara njaluk ngapura lho cobi niku. Wonten penyakit mantun gara-gara njaluk ngapura. Yuk aku duwe salah karo sampean, aku dilegani atine, ting pangapurane ya tak ngapurani dilegani padha-padha halal halal. Njaluk halale padha lan halale niku wonten penyakit. Kenapa? Plong atine wis ora ana sing ganjel. Bisa jadi juga seperti itu kok yuk. Akhirnya nopo? 30 wedhus. Ya sudah 30 kambing dibawa pulang. Disembelih, dibeleh, dimasak, badhe didahar. Nembe didahar, badhe didahar kali Abi Said kon dadak kelingan. Aduh, lah nyong si arane oli kaya kiye si anu halal apa ora carane ngoten niku. Bingung. Kepikiran kata niku Abi Said, bingung, langsung tanyakan kalian Kanjeng Nabi. Dan ini senenge sahabat, bingung masalah nopo-nopo, langsung tanyakan kali Kanjeng Nabi. Mboten bingung sahabat niku, kenapa? Wonten sumbere, wonten Kanjeng Nabi ini. Lah kula jenengan adoh kok Kanjeng Nabi, mulane wasilahipun lantaran mulutan, lantaran rajaban, Mbah Yai Supatos Rawuh, Kiai Supatos Rawuh, kersane napa? Mbah Yai barokai nularaken ilmu saking Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhirnya bisa matur jeng Nabi kula wingi nembe nampa masalah kali kepala suku. Masalah apa? Lha niki ngapunten kala wingi kula teng pedalaman matus napa-napa niku ternyata telas napa? Sangune telas njaluk tulung karo kepala suku bukannya ditulungi malah diece. Yuk diusir sisan. Akhirnya nopo? Akhirnya kepala suku tintup kalau jengking. Mboten wonten tombo obate. Kulon dilalaken nambani. Kulo ken ngobati. Ini ngono perjanjian Nabi. Perjanjian nek aku gelem nambani. Ning mereka dia kudu gelem bayar nopo? Wedhus 30. Lah terus kulo matur kanjeng Nabi. Kulo pun tambani mun nambani nika mantun. Lan nambani karo apa? Karo banyu putih waosaken Fatihah. Terus kula ngapunten niki kula mun angsal wedhus 3 dosa biayane upahe niku. Pertanyaan Kanjeng Nabi ngapunten niku kambing sing badhe kula masak kula maem niku halal napa mboten? Halal napa mboten, Bu? Sampeyan sinten kok wani mutusi? Halal ngoten niku. Kanjeng Nabi dawuh mboten langsung halal mboten. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Endi bagianku?
niku Kanjeng Nabi endi bagianku. Lho napa Nabi? Lho kowe iso maca Fatihah aku sing mulang kok. Aku sing ngajari kok. Lho nggih berarti napa? Kula jenengan dadi wong sing mulia niku juga gara-gara ulama kulon jenengan, guru kulon jenengan. Mulane tanda-tanda orang mulia, adik-adik, mas-mas Karang Taruna, wonten kenteng mriki, tanda-tanda orang yang mulia, calone wong mulia, 4 hal. Cekel 4 hal. 1, pandai memuliakan orang tua. Loro, al-khidmah liduyuf, pandai memuliakan ngelayani tamu-tamune. Kanca batire sing lama ndak pernah ketemu kok ketemune mampir teng griyane jenengan daleme jenengan yo rusakake panganan kok yuk yo ora ketang nastar-nastar. Ora ketang roti kacang ning kula weling yuk kula estu weling kali jenengan nek ana tamu disuguhi nastar kula nyuwun tulung siji tulung solasine dibuka. Nggih kelingan bodho wingi kok. Aku wirangan kok Mas. Ana roti tak cekel toples ora 20 menit ora kebuka-kebuka. Udal ndi. Mulane tulung jenengan nek nyuguhi yo sing tenanan aja mung ngapus-apus dolanan toples ana solasine. Ya Mas. Nggih. Masyaallah. Nomor 2, al khidmah liduyuf. Pandai-pandailah memuliakan tamu-tamune. Semampu kita. Kaya Mbah Ibrahim niku lho. Mbah Ibrahim dados nabi ageng, bapake para nabi. Kenapa? 1, sirinya, rahasianya ada pada istrinya. Nomor 2, rahasianya beliau Mbah Ibrahim, putra-putrane rata-rata dadi nabi, 124.000 nabi, rata-rata 2/3-nya keturunan Mbah Ibrahim. Bahkan di sholat kita ada nama Mbah Ibrahim. Kama sholita ala sayyidina. Apa? Apa rahasianya? 1, ada pada istrinya. Nyai Sarah, Nyai Hajar, ahli tirakat, ahli riyadhah, mriyatine dzurriyaipun. Sing nomor 2, ada pada beliau Mbak Ibrahim. Napa amalane? Banget seneng karo tamu. Banget seneng nek omah kedayowan, omah ana tamu. Mbak Ibrahim nek omah mboten wonten tamu, kok ana sing 2 dina 3 dina mboten wonten tamu, sengaja damel masakan, damel mayoran, damel daharan, ngundang-ngundang buwunge sapa sing liwat, mampir, dahar, mampir, dahar. Jane mun dicontoh datang masyarakat mriki. Lho napa? Anak nikah, damel makanan. Napa jenenge? Walimahan. Asmane walimatul ursyi. Walimahan yo wajib makan-makan. Jenenge mawon walimahan kok. Jenenge walimahan yo isine makan-makan yuk. Walimatul khitan. Jenenge walimahan yo makan. Ndak perkara nyumbang ora nyumbang. Niku jenenge kondangan. Ngeten nggih. Tapi nek walimahan yo isine yo syukuran. Pesta makan-makan khususnya wong sing ora tau mangan enak, ora tau mangan enggung diundang, kon dahar, kon maem, syukur-syukur ana tura-tura, yo berkat-berkat didum ngeten nggih. Nggih, walimatul aqiqah kan didum daharan. Walimatul ursyi makanan berkatan daharan, walimatul khitan anak disunat, napa malih walimatul waqirah nembe bangun omah, nembe yoso griya kok yuk nembe umat boyongan, undang-undang tangga-tangga kon ndongaaken, Quran diwaosaken, tahlil dibacaken, ndonga sareng berkat-berkat dum. Berkat dereng metu ya kerupuke riyin. Ya bertahan itu siji-siji kok Mas, ya kerupuk-kerupuk go sambal kecap metu kabeh daharan niku nggih. Mbak Ibrahim napa kuncine? 1 ada pada istrinya,